guys, kita udah kayak saiki ning pantai Gerajakan. Ya wis, ayo mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku, kok kono sik. Kok kono terus ruwono terus balik. Lah, sampean sing ora oleh. Sampean sing ora oleh. Wis temanut aku oleh-oleh. Iki lho kok dibongi nyapa wite. Tapi kok gak kobong. Perahu. Kok bisa digawe peraune? Sing fokus nang aku paling pas ora. Ndang, aku tak video itu. Masuk kontenku kok sampean. Ayo liwat kuwi lho. Liwat kono lho. Mengeksplorasi ya guys ya. Terus keliling-keliling pokoknya Bu. Wis mlaku maju rono. Di rono. Kayak tulisan Gerajakan Beach iki lho. Enek ban raksasa iki. Wah. Kondisi cerah iki masuk. Iki asline ge apa Bu kuwi? Ge acara apa iki? Ibu Soekarti bersih-bersih. Oke, Ibu Soekarti bersih-bersih. Wah, ayo. Ah, iki apa iki? Mosok hotel ning kene. Ora nek tikake apa ngono iki. Nek pitik. Masuk. Pantai cuy. Masuk. Pantai-pantai. Rono sik. Jal rono. Mlaku liwat kono lho pinggir pantai kuwi lho. Ya wis liwat iki. Ya wis sampean wedi karo pantai, Bu. Sampean terus wong trauma lho. Ora tau ning pantai ya ngono kuwi, ora kendel blas. Yo, mantap betul. Kita berjalan dulu. Bene arek nom-noman. Masuk Treno. OP. Mantap betul. Pemandangan yang cukup indah. Kel, ning perahu kel. Terus Bu, ning perahu kel biru. Iki wit apa iki? Iki wit apa iki? Apa? Kayak wae. Oke, banyak tulisannya. Set. Welcome Resto dan Hotel. Apa suaranya boleh? Sangat hijau sekali ya guys ya. Ngopi-ngopi ning kono. Restoran lho, enek restoran nih barang Bu. Kelek anu Pak Ibu Kak. Mau jajal rono lah. Wong sepi penake ngene iki gak isin. Nah, iki lho Bu nang foto-fotone tak video. Iki Pak yo tulisannya asline Pantai Gerajakan ngono iki. Masuk. Skrop wis cuwil iki. Iya kene. Yo iki. Iki oh ning kono. Yo ene welcome apa anu paling tulisane. Yo kayak tau rusak ngono to iki. Iki. Gak diperbarui. Biyen dinamu rene seenak iki ne. Ngono kan biyen di tempat. Ki lek bengi digawe nganu paling karaoke. Yo. Yo iki purane biyen. Ora sing remo. Baru aku. Dene wae ini. Makno kok sing bangunan rusak jerambu yo iki berarti. Yo. Apa iki wit apa iki? Wit ribuan tahun iki. Hati-hati rawan ranting patah jarene. Ranting patah. Yo, Bayu
ratusan tahun iki wite. Godine sakmono iki. Ayo. Sangat-sangat menakjubkan ya guys ya. Peh. Wite lho kayak ngono iki. Ndak umum dhuwur ya. Wis jelas wis berratusan tahun maling. Oh alah kuwi. Heeh. Sik rono sik engko mari ngono gek rono. Rasaku mbiyen terus nggih anu ning dhuwur ngono sing anu omahku.